kwingenjing pasamo ning kang kinase wonten ing patungilanipun Sang Kristus Yesus. Sugeng pepanggian malih wonten renungan padinan GKJ Perwantoro Rebo Paing 9 Agustus 2023. Wawasan sabdo, dinten menika kapethik saking Yesaya 53 ayat 1 ngantos pitu ingkang mekaten. Nanging saiki mangkene pangandikane Sang Yehuwa kang kitahake kuwi, "He Yakub, kang mangun kowe, He Israel" ro Ojo wedi awit ingsunwus nebu Sirro ingsunwusni bali Siro kandi nyebut jeneng Iro siro iki kagungan ingsun menawa sironya perang ing banyu ingson bakal nganti marang Siro uta wongliwati kali-kali sio ora bakal Kelly menawa siro lumaku liwat ing geni sio ora bakal geseng lan uruping geni ora bakal ngobong Siro amarga engsun iki Yehuwah Allahhirro kang moho suci Alay Israel juru Slametiro Mesir Sun agem nebu Sirro lan Etiopia sarto seba Sun parengake minangka gegenten mirro Ing sarrene Sirro iku aji ana ing paning ngaingng Sun tuwin mulya Sarto ing Sun asih marang Sirro Mulane ing Sun maringakke manungsa minangka gegentine Ro, bangsa-bangsa minangka gegentiing nyawa nirong. Cira Ojo weih. Awit ing Sun nganti marang Sirro. Ing Sun bakal ndatengahke anak putu nira saka ing wetan Sarta ing Sun bakal ngempakake sira saka ing kulon. Ing Sun bakal ngenika marang Lor, wenehno lan marang kidul Aja gondeli Para putra ing Sun kakung Sirro gawanana no saka ing aduh, wen para putra ning sun putri saka ing poncot-poncoting bumi yaiku sakang wong kang jenenge nganggo asma ningsun kang sun titahake kagem kamulyan ningsun kang sun wangun lan uga sun dados sake rahayu saben kita engkang mirengaken lan tumemen ngestokaken sabdanipun Gusti haleluya amin nebus Mulan Agustus status pahargian ageng tumrap bangsa Indonesia awet mengeti dinten kamardikan tanggal pitulas Agustus timrahi pun dipun pengeti kandi semarak rame lan yang sangat Katinda akan lomba-lomba maneka werni upacara bendera karnaval lan sanes sanesipun kapasang ugi lampu kelap kelip lan kathah umbul-umbul utawi bendera saben-saben mengeti dinten kamardikan Mboten supe ngaturaken panuwun dumateng Gusti ingkang sampun bergai Maringi kamardikan dumateng bangsa Indonesia. Satemah mboten dipun jajah dening bangsa sanes malih. Bebas noto tata pemerintahanipun piyambak. Mboten kedah ngawulo dening bangsa sanes. Mangga ugi kaaturaken pandonga tumrap para pahlawan. para pejuang bangsa ingkang sampun ngorbanaken diri kagem kepentinganipun tiang kathah. Mliginipun spados bangsa Indonesia saged martiko. Perkai Gusti ingkang marini kamardikan mboten namung dipun rasakaken dening bangsa Indonesia kemawon. Bangsa Israel ugi ngraosaken. Wiwit nalika tasih ing tanah pengawulan Mesir lajeng bebas lan saged mapan ing kanaan. Mekaten ugi nalika bangsa Israel kabucal ing Babel. Sang Hyang Wah Piambak ingkang prajanji badhe ngluwari nebus bangsa Israel lan maringi kamardikan supados bangsa Israel saged wangsul malih ing Yerusalem. Kados dene kapirsanan ing wosan sabda dinten menika. Sang Hyang Wah nglipur bangsa Israel kanthi gegambaran nalika ngliwati kali-kali mboten badhe kali lan boten badhe geseng utawi ka kaobong nalika lumaku liwat ing geni awit Yahweh Piambak ingkang nuntun. Mukatan ugi ngantos masrahaken Mesir, Etiopia, Seba, lan negara-negara sanesipun dados tebusan. Kaparingaken kagem bangsa Babel gantosipun bangsa Israel. Kenging menapa Sang Yahweh kersa nindakaken pakaryan kawilujengan menika? awet panjenenganipun ressenani kagunganipun bangsa Israel aji sangat ing paningalipun sang Yehuwahmboen namng bangsa Israel kemawon tenang ing ugis doa titah kalebet kula lan panjenengan dipun tersenani lan boten dipun keparengaken ngantos manggih ing kacilakan tuntunan Panyuuraos kagem Kitos Daya kados pundi pakarian kawi jenenganipun gusti Allah ingkang nate panjenengan raus-rausakan ing gesang panjenengan sesarangan detungo kandir pening kitung kusti pangung sen gulong kusti pangung sen gulong ses dugong seramatnya yang sacroning pananda Poyon racang dretang gusti sung pangluaran kula mangge karjan Sugeng makaryo ya, engjanten menika Gusti nganti kita sedaya amin